Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala ta'ala fi suratil Hajj ayat 73. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu duriba matsalun fastami'u lahu. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dzubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhumudz dzubabu syai'an la yastanqidhuhu minhu syai'a. Selesai. Mboten ada syai'a. Wa yaslubhum adh-dhubabu syai'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa adh-dhalib wal matlub. Ma qadarullaha haqqa qadrihi innallaha laqawiyyun 'aziz. Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas innallaha samii'un basir. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allahi turja'ul umur. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, monggo kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan pertolongan Allah kula sapa saya sampai malam niki kasih diberkati oleh Allah berbagai macam kenikmatan kasih sayang Allah. Ya, di mana nikmat ini terus menerus kita rasakan sampai sekarang, dan nikmat yang sangat terlalu banyak yang kita tidak mungkin akan bisa menghitung ini, monggo kita syukuri dengan cara kita muji Allah, karena yang berhak dipuji hanya Allah. Yang kedua adalah kita yakin seluruh nikmat ini adalah milik Allah dan dititipkan kepada kita semua semata-mata sebagai amanat yang harus dimintai pertanggungjawaban nanti pada saat kula sampeyan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kedua, nggih kula sampeyan dari hari ke hari rupane kebenaran Al-Qur'an ini semakin terbuka. Ya, bukan semakin tertutup. Sebab nek ningali perkembangan pesantren-pesantren Al-Quran sekarang ini mungkin mulai bangkit, indikasi bahwa umat Islam akan bangkit untuk menyongsong janji Allah yang ada dalam surat An-Nur ayat 55. Nah, ketinggalan kebangkitan ini mulai bisa dirasakan karena sekarang ini banyak pesantren-pesantren yang mendirikan pesantren tahfidz Al-Quran, ya, supaya memang betul-betul umat ini kembali betul kepada Al-Quran. Ya, karena runtuhnya umat Islam Ini disebabkan karena umat Islam ini jauh dari Al-Quran. Sebagaimana sing nate kula aturaken, ya. Said Qutb niku, Pak, sing ngarang tafsir Fi Dhilalil Quran. Hidup di bawah naungan Al-Quran. Bahasanya termodern. Jadi tafsir-tafsir nopo mawon, tafsir Jalalain, tafsir Ibnu Katsir, tafsir nopo mawon. Itu sing rodok modern bahasane nggih terakhir itu Said Qutb nih. Nggih. Karena ini termasuk generasi yang akhir dan nafsir ngarang tafsir Al-Quran. Nah, piyambake setelah mempelajari tentang bagaimana hasil dakwah yang dibimbing oleh Rasulullah SAW, bahwa generasi Rasulullah SAW adalah generasi yang terbaik. Ya, karena sabda Rasulullah SAW, khairun nas qarni, sebaik-baik generasi itu generasi saya. Ya, generasi saya terus Nabi. Ngoten summal ladzina yalunahum, kemudian generasi yang mengikuti generasi saya, berarti tabi'in. Terus yang ketiga summal ladzina ja'u ba'dahu. Kemudian setelah itu adalah tabi'in. Mantun tabi'in ini kemudian akan datang umatku yang mereka ini adalah yashhaduna wa la yustashhadun. Mereka menyaksikan tapi tidak bisa dijadikan sebagai saksi. Nggih. Wa yundiruna wa la yufun. Mereka seneng nazar, seneng janji tapi tidak bisa menepati. Wa tadharu fihi musiman, tampak di dalam hatinya, dalam dirinya kegemukan. Gemuk bukan arti fisiknya. Sampeyan pun gak usah tersinggung sing lemu. Ya. Gemuk ini kan adalah isyaratnya adalah kecintaan dunia itu lebih. Ya, kecintaan dunia. Sehingga kehidupan dunia niki mulai cilikan kula sampai saat niki niki isine napa? Cara Jawane napa? Wong uripe butuh sandang, pangan, papan. Gak ero nek awak iku terdiri jasmani rohani. Nek jasmani seanjane ngoten, butuh sandang, butuh pangan, butuh papan. Cuma rohani ini lho butuh apa? Nah, ini sing akeh gak ero, makane mboten heran sakniki niku kejahatan luar biasa, Pak. Saiki pegawai KPK nyolong emas sak gram, sak kilo sang on. Barang sitaan nih. Akhirnya dipecat langsung. Ya. Bareng ngono polisi bagian narkoba, lho ngono ya terlibat narkoba. Ya. Wis gak kenean, jadi kejahatan luar biasa sama gini. Ya, ini menunjukkan bahwa rusaknya dunia. Ya, karena apa? Unsur rohani rupane mboten mendapat porsi yang cukup. Jadi rohani ini belum cukup. Rohani butuh apa kirangan? Ya, butuh apa mun semerap. Nggih. Wong Indonesia sampe kok nyanyi Indonesia Raya, pinter, bangunlah jiwanya, bangunlah. Nek bangun jiwa niku mestine kan di nomor siji, no. Tapi sakniki mboten enten. Sing dibangun iki jasmani ya. Ya. Ngene Jawa Tengah ngedol anake, anake didol. Nggih, anake didol. Apa? Jawa Tengah nggih, anake didol. Anake wedok didol. 300 sak jam. Alasane napa? Terlilit utang. Marang ngono Mojokerto salah, bapakne lanang ngedol bojone. Bojone didol. Gak ngono urip iki apa ceritane kok ngene iki. Niki rusak-rusak. Ya, lah rusak-rusak ini karena apa? Unsur rohani itu hampir diabaikan. Sehingga zaman saat ini zaman materialis. Sing jurusi sandang, papan, pangan. Rohani butuh apa? Lah rohani nggih butuh papan, butuh pangan, kan ngoten. Panganane rohani niku iman, zikrullah, istighfar. Nek mboten enten ngoten mboten saged. Ya, lah niki lah bisa kita rasakan sekarang ini seperti ini. Nggih. Lah niku kula tulis niku sing ndukur hadis cek biasa sembahyang bengi. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bi qiyamil laili." Hendaklah kamu selalu sholat malam. Nggih. Jadi hendaklah kalian selalu sholat malam. Nek perintah Quran pun jelas. Surat apa? Al-Isra ayat 79. Wa tahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kok bantere kok Jadi sing jelas Pak, rohani manusia itu harus perlu ditanamkan keimanan yang benar. Jadi ini gak ada iman-imanan. Sing akeh gak iman, eman. Eman nek ana emas sak kilo punjul sangang on gak dijokok, eman. Eman nek duwe bojo mosok arang-arang kanggo tak ojek ini ya. Eman nek duwe anak kok payu-ayu ngene pumpungan didol sak jam 400. Gak ngono urip ya Allah. Ya sing polisi bagian narkoba ya kena sabu-sabu. Ya apa terusan? Ya. Lah mari urip ya apa niki nek critane? Nggih. Sakniki bencana mboten sik leren-leren. Ya. Oleh bencana gak leren niku pantes soalé napa? Pantese napa? Enjene wong nantang. Ya. Makanya pada Jumat yang lalu pun kula sampaikan bahwa lah ya wong Islam koyo ngono aja dikeki titel macem-macem. Sing muni rata-rata Amerika mboten enten liyane. Ya, sing jaran teroris pola WTC hancur nika nggih situduh Islam. Teroris wis mblenger ganti radikalis. Lho radikalis wong Indonesia melok ngoten pisan. Nggih, akhirnya dengan Indonesia enten acara enten usaha untuk deradikalisasi. Cek gak radikal. Lah nek mau cek gak radikal padha ngene, cek gak mlebu swarga. Lah ngoten. Pokoke ngoten niku, ya. Deradikalisasi mboten ngasakno apa, cek gak mlebu swarga. Wong radikal niku berpikir Islam mendasar. Ya. Niki Ramadan rupane ada pembatasan. Sampeyan ASN mulih hati-hati nek ngene Kediri nek adik mulih dikeki cake penjara London niku. Sing isine 90 weteng niku. Pokok pegawai adik mulih niku dilepokno. Madiun mbok pundi. Dadi ono ae. Ya. Lah niki ya. Dadi bencana gak leren-leren kula niki ndelok heran. Lah kelakuane wong ya kok gak ngrekeni Allah. Urip sing direkeni pokoke sing ketok motone nggih niku mawon. Ya. Dadi niki zaman materialis betul. Lah materialis mesti runtuh, ndak mungkin ndak. Mboten saged dijarong ngeten niki. Ya, lah sebab niku kula sampean sebagai orang yang beriman, nggih, kula sampean harus mengharapkan bagaimana kita tolong Allah. Hidupkan tanpa pertolongan Allah ndak bisa. Makanya niku enten tulis. Tak kena ya. Jika kena ya. Ya, jadi kalau tulis Allah 6 niku, ya. Kan niku tulisannya Allah 6 niku enten tulisannya pertama. Ya, pertama gantiin dek orkes emang. Nah, orkes-orkes itu enak no. Soalnya masih ya. Ini kula nek nate enten ngaji, gak ngono ngaji ruwet rek, speaker dadi gak enak. Nek digawe joget-joget kok seru enak-enak. Mesti nang ngrokok cek banter. Nggih. Kula tulis Allah 6 niku, pertama kan minallah. Minallah niku artine kula sampean asale teko ndi? Nggih, Mas Hakim. Sampean loro-loro teko ndi asale? Ini niku minallah. Ya, kalau kita asalnya dari Allah, maka hidup ini apa? Fillah. Artinya tempuhlah hidup ini fi sabilillah, di jalan Allah. Jangan jalan lain. Ya. Jadi karena kita itu dari Allah, marilah hidup berjalan di jalan Allah. Kemudian yang ketiga adalah niatkan semata-mata lillah, hanya karena Allah. Ya. Karena Allah. Lah kula sampean bisa berbuat karena Allah ini semata-mata karena la haula wala quwata illa billah, karena pertolongan Allah. Ya. Karena kita ini adalah bisa melakukan sesuatu karena pertolongan Allah, maka Allah yang kelima adalah Allah. Serahkan hidup ini kepada Allah. Cek gak wong stres. Rata-rata wong stres, stroke rata-rata uripe dipikul dhewe. Koyo-koyo iso ngatasi. Ya, koyo-koyo ngatasi wis sembarangan. Mboten saged, Pak. Serahkan, fatawakkal Allah, serahkan kepada Allah. Kita tidak bisa apa-apa. Ya. Dan pada akhirnya kita ini adalah ilallah. Mau tidak mau akan kembali kepada Allah. Jadi kita dari Allah, berjalanlah di jalan Allah, niatkan ikhlas karena lillah. Ini semua kita bisa melakukan karena pertolongan Allah, dan serahkan hidup kepada Allah, sebab mau tidak mau kita akan kembali pulang menghadap Allah. Ya, jadi minallahi, fillahi, lillahi, billahi, alallahi, ilallahi. Ya, niku ngoten niku bisa. Ya. Nggih, nah sing kepengin nerjemah sing niku cek semerap, Rasulullah SAW bersabda, alaikum biqiyamil laili. Hendaklah kamu selalu sholat malam. Selalu mboten arang-arang. Selalu, nggih kadang-kadang nggih tangi, kadang-kadang mboten. Iku gak selalu jenenge. Hendaklah kamu selalu sholat malam. Kenapa Rasulullah menganjurkan kamu selalu sholat malam? Fa innahu da'bus sholihina qablakum. Karena orang-orang soleh sebelum kamu dulu, sebelum Nabi Muhammad SAW itu biasa sholat malam ngoten niku. Ya, biasa sholat malam. Manfaatnya sholat malam siji, qurbatun ila rabbikum, akan lebih mendekatkan kamu kepada Tuhan. Tambah cidek nang Allah. Wong nek cidek nang Allah nih, aja jadak cidek nang Allah, cidek nang wak lurah lutung. Ya wis saking. Cidek wak lurah lutung, apa maneh cidek nang ngene wak camat, tambah lutung. Cidek bupati, oh tambah lutung nang. Cidek gubernur, cidek tambah nanti, cidek menteri, cidek presiden. Saiki cidek Gusti Allah. Sampeyan butuh napa? Kono duwe sembarang kalir. Ya, niku nggih. Karena ini mendekatkan diri kepadamu, kepada Tuhanmu. Lah hikmah yang kedua adalah mukaffiratun wa mukaffiratun lisai'at, bisa menghapus dosa-dosa yang lalu. Kalau sampeyan akeh dosane. Dosa-dosa lalu kan sing durung ngerti-ngerti sampeyan kan dosa tok. Dari Rasulullah SAW, kullu bani Adam khata'un. Manusia itu tukang salah. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sak apik-apik wong salah gelem tobat. Ya. Sing nyancak ngene Qur'ane. Enten kok umpama wong salah dihukum langsung ambek Gusti Allah gara-gara kesalahane, semut gak urip. Sing nyancak sampean waca surat 16 ayat 61. Surat 16 ayat 61. Dan kalau Allah menghukum manusia karena kezalimannya, niscaya tidak akan ada yang ditinggalkannya di bumi dari makhluk yang melata sekalipun. Tetapi Allah menangguhkan mereka sampai waktu yang sudah ditentukan. Maka apabila ajal tiba, mereka tidak Niku artinya ngeten, Mbak. Saking kae dosane menungso, kok coba Gusti Allah ngukum karena kesalahan menungso, semut gak iso urip. Soalnya apa? Siksane wis terus-terus. Soalnya apa? Tukang salah tok ngono. Ya. Dua kali ngenten iki. Sing situk ngene surat Fatir ayat terakhir, ayat 65. Surat 35 ayat 65. Meh padha ya. Apa tan? Nggih, ayat terakhir. Surat 45, surat 35 ayat terakhir. Surat Fatir. Dan sekiranya Allah menghukum manusia disebabkan apa yang telah mereka perbuat, niscaya Dia tidak akan memisahkan satu pun makhluk bergerak yang bernyawa di bumi ini. Tetapi Dia menangguhkan hukumannya sampai waktu yang sudah ditentukan. Dan nanti apabila azab mereka tiba, maka Allah Maha melihat keadaan hamba-hambanya. Ini kisah terakhir-terakhir nek bencana ngene gara-gara apa? Saking kaya dosane wong. Wong ambek Gusti Allah gak patek kenal, meh pedhot ngono. Kaya-kaya sing ana. Niki mawon presiden kate kunjungan nang NTT, mesti sing takon niku sinten? B tukang napa niki jenenge? B tukang ngeramal cuaca niku. Oh, BMKG. Nggih mesti niku. Nanti pagi jam 8 sampai jam 11 suasana cerah. Tapi mantun ngoten mungkin hujan lebat dan petir. Terus Gusti Allah itu ono endi perane? Ya, Gusti Allah perane ono endi? Kayak pun mboten enten pun sakniki mun ngono tok ae. Apa nggak NTT jadi bencana karena ini. Baru apa ngene dhisik Palu niku kok bencana ngene karena ngene ono ae. Ya. Nah, ini lah Pak. Ini orang sudah mulai putus sama Allah itu. Nggih, gak muni Allah iki Allah nurunkan gak mesti sing dadi ini cuaca ekstrim. Ya, cuaca buruk, ngono-ngono apa maneh? Napa gelombang ekstrim wis apa ae. Ya. Gini ki Gusti Allah janji, Pak. Janjinya Allah itu di dalam surat Fussilat ayat 53. Jadi surat 61 ayat nomor 2 tekan isor. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Saya ketemu Mas. Surat 41. Kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran kami di segenap penjuru dan pada diri mereka sendiri, sehingga jelaslah bagi mereka bahwa Al-Quran itu adalah benar. Tidak cukupkah bagi kamu bahwa Tuhan menjadi saksi atas segala sesuatu? Niki Allah menunjukkan betul. Nek gak percaya sampean coba niki. Sinten sing iso nulung teko bencana-bencana? Biyen ngene Palu saeling kula kok parah niku, Pak. Lho saiki ngene NTT luwih parah maneh. Korban misalnya 185 mana ono sing dereng ketemu pinten ngono. Ya. Nah niki lah. Nah niki berarti menunjukkan bahwa oh berarti Quran iku bener tibae. Gak mbleset blas. Ya. Nah corona sampai sakniki lho, Pak. Saeling kula maca sejarah napa gak tau ono bencana sampai pirang-pirang. Gak ono leren-lerene ngeten iki, gak ono lerene. Anggit sampean leren ngono. Dina sakniki lho esuk wau jam 7, sak donya sing kena Covid wis 134,49 jam 7 esuk. Tanggal 9 April. Ya, sing mati pun 2.914.178 esuk wau. Sakniki ya jelas munggah. Wong Indonesia sakniki pinten iki? Sing kena Covid sak Indonesia 1.558.165. Sing waras 1.405.669. Sing mati 42.368. Tambahi dina niku wau Covid kena 5.205. Kok gak leren-leren? Ya. Nah niki kula sampeyan jero. Makane kula sampaikan ngene surat Ali Imran ayat 160 niku Pak, itu jadi patokan kita. Nggih, Ali Imran 160 niku Pak. Ayyansurkumullahu fala ghaliba lakum wa ayyakhdzulkum faman dzalladzi yansurukum min ba'dihi wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Jika Allah menolong kamu, maka tidak ada yang dapat mengalahkanmu. Tetapi jika Allah membiarkan kamu tidak memberi pertolongan, maka siapa yang dapat menolongmu setelah itu? Karena itu, hendaklah kepada Allah saja orang-orang mukmin bertawakal. Loh, niki napa, Pak? Niki hubungannya kali masalah perang Badar kali perang Uhud. Perang Badar bolone Rasulullah 313. Wong kafir ndukure 1000. Wong Islam gak ada persiapan karena umat Islam nggak pernah pertama kali nopo garai perangnya belum tahu. Di perang dhisik. Nek diserang dhisik berarti otomatis wong Islam mboten siap. Karena nggak siap, cuma Allah nggih ngoten. Kalau Allah nolong kamu, ndak ada kekuatan yang bisa mengalahkan kamu. Akhirnya menanglah perang. Ya, enten mawon perang nggak ditolong Gusti Allah, koret karit. Perang Uhud nggih. Nek perang Uhud jek gak sepiro, enten malih perang Hunain. Perang Hunain niku ngene At-Taubah ayat 20 nek salah. Surat 9 ayat 120. Niku gara-gara omongnya seorang sahabat namanya Salmah bin Salamah. Tentara sepanjang Rasulullah SAW 29 kali memimpin perang. Mboten nate duit tentara sampai 12.000 mboten nate. Baru perang Hunain. Ngoten? Sungguh Allah telah menolong kamu ini di banyak medan perang. Dan ingatlah perang Hunain ketika jumlah yang besar itu membanggakan kamu, tetapi jumlah yang banyak itu sama sekali tidak berguna bagimu, dan bumi yang waktu itu telah sangat sempit bagimu. Kemudian kamu berbalik ke belakang dan lari tunggang-langgang. Nah. Niki Pak nggih. Perang Hunain niku jumlah yang karena Rasulullah SAW memimpin perang itu insya Allah 29 kali yang diikuti Rasul. Nggih. Nah perang Hunain ini terbanyak. Nah bolone 12.000 enten sahabat ditakoni, "Ya apa kamu menghadapi musuh ini?" Sombong. Lan nughlabal yaum ala qillatin, kita tidak akan pernah kalah dengan kelompok-kelompok yang kecil. Sombong. Ya, soalnya apa? Tentaranya 12.000 ya, Pak. Mboten nate Rasulullah mengikuti punya pengikut sampai 29 dalam peperangan. Mboten nate. Nggih niku tok 12.000. Perang Hunain palingan ternyata sumbunge niku wau membuat mereka kalah. Lari dari medan pertempuran. Baru takoni kan. Sapa sing muni mang? Kula Rasulullah. Muni apa kan? Niku Rasulullah, kula ndelok kathahe ngeten lan nughlabal yaum ala qillatin. Hari ini kita tidak mungkin akan kalah karena jumlah pasukan yang kecil. Sombong kamu. Kesombonganmu itu yang membuat Allah itu terus marah dan bisa memberikan kekalahan. Perang Uhud nggih ngoten. Lah, ayat sing diwaca ngene Ali Imran 160 itu yang harus kita ambil pelajaran. Nggih, nek elmune wong tafsir, ulama-ulama tafsir niku, nggih. Jadi kalau Allah menolong kamu dalam perang Badar, tidak ada kekuatan bisa mengalahkan kamu. Tapi kalau Allah membiarkan kamu dalam perang Uhud tidak menolong, siapa gerangan selain Allah yang bisa menolong kamu? Artinya Allah tidak akan menolong, kalah kamu. Nah, ayat niki Pak terpakai untuk umum dengan rumusan kaidah ilmu tafsir apa? Al-akhdhu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Yang diambil ayat ini adalah lafaz umum, bukan sebab khusus. Nek sebab khusus perkara perang nek ada ditolong Allah mesti menang, nek gak mesti kalah. Duduk perang tok, seluruh kehidupan sampean ngatur awak sampean gak tolong Gusti Allah, koran karit. Sampean ngatur rumah tangga gak ditolong Allah, koran karit. Sampean ngatur ekonomi gak tolong Allah, koran karit. Sampean didik sak rumah tangga gak tolong Allah, morat marit. Nggih, apa maneh tambah luas, negara gak ditulung Gusti Allah kocar kacir. Nah, niki lah kula sampean ngoten niku. Mengkane aja sombong-sombong. Awas sampean kok sehat Pak Safik, aku gak sehat rugi rek. Panganane 4 sehat 5 sempurna. Olahragane teratur, gak sehat ya apa sombong iku. Karene Korun. Lho Korun nek takoni, "Run, peno iku donya sampeyan kaya atuk endi?" Qala innama utitum ala ilmin indi. Aku donya sakmene iki. Dudu ilmu, kan ilmuku, gak iso kok ngene, sombong. Makanya kalau sampean jadilah orang-orang yang tawadhu. Kok sehat Pak? Alhamdulillah, hanya pertolongan Allah. Sampeyan kok saged pinter ngoten Pak? Pundi mek disili Allah ya, mun sili mun saged. Lho, ngono iku lho mestine. Nah, sakniki sampean sembahyang gak ditulung Allah, gak iso. Nggih, ngaji gak ditulung Gusti Allah, tutuk. Napa? Ngaji lho gak ditulung Gusti Allah, tutuk. Padahal wong kari lungguh tok. Lungguh mek ngrungokno. Ya, syukur nek ngono duwe catatan. Soalnya gak duwe catatan biasane jenenge kuping, Pak, kemampuane kuping pinten. 10 menit jeling, sak jam lali, meneh lali, emben lali. Ya. Makanya jarene bahasa Arab mengatakan al ilmu soidun wal kitabatu qaiduhu. Ilmu itu ibarat binatang buruan, wal kitabatu utai nyatet iku qaiduhu taline. Sampeyan buru ayam malas, mari kecekel sampeyan bara kono ono kene yo, tak tinggal yo diluk. Begitu sampeyan tinggal, loh, nang dikin mang, yo nyengkre, padha mek ilmu ngoten niku. Ya. Wong ngoten dielingno. Nek tahiyat aja tangane munggah mudhun, munggah mudhun, munggah mudhun. Oh dielingno ngono jek lali ae kok nyatet iki. Ya. Dadi napa kula sampeyan iki kalau Allah nolong, sudahlah semua akan bisa beres. Makanya kula sampeyan ini harus banyak mencari apa wasbete apa sih cek ditulung Gusti Allah niku. Lah niki harus kita penuhi. Ngaji gak tulung Gusti Allah, gak teko. Padahal sampean ngaji ambek kira-kira nang Sidoarjo, adik grimis pisan, kira-kira adoh pundi kene Sidoarjo ambek ngaji. Atau ngaji gak teko ya. Berarti gak kuat. Gak tulung Gusti Allah. Makanya tulung Gusti Allah niku untung sampean mlebu swarga gak tulung Allah gak iso. Wis cah ya apa pinter ya apa gak tulung Gusti Allah gak iso. Nah, karena ayat itu terpakai untuk umum, ayat ini mboten niku tok Pak. Enten malih tunggale liyane misale. Tunggale liyane niku misale surat Al-Baqarah 216. Niki ngoten cara mengambil pengertian. Nek sampean maca-maca ngoten nek ana gurune mboten saged. Coba Al-Baqarah ayat 216. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Diwajibkan atas kamu berperang padahal itu tidak menyenangkan bagimu, tetapi boleh jadi kamu tidak menyenangi sesuatu padahal itu baik bagimu, dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu padahal itu tidak baik bagimu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. No. Niki gak perkara perang tok, Pak. Kehidupan apapun ada yang model begini ini. Contohnya sing kula sampeyan contoh biasa niki. Sampeyan duwe anak. Jenenge sampeyan wong gak cukup, apa tak sugih, anake rabi oleh arek Jakarta. Ya, rabi oleh Jakarta, akhirnya ana kono nasibe suud. Suud iki napa? Untung, Pak. Kirangan maratuane Jawa, arek dibandani, akhirnya areke sugih. Sugih duwe anak situk, mari duwe anak situk sampeyan ditelepon. Pak, sampean rabi kula mboten nate ngeterno nang Jakarta, sampean gak romahe besan. Sakniki kula telepon, Pak nggih, niku putu sampean lahir nggih. Mungkin dina niki mungkin akikahe. Sampeyan budal ambek ibu teng Jakarta. Ya. Atuk endi nang Jakarta wong gawe mangan ngene wis gurung jangkep ngene anu gampang. Pun kula kirim teng Pak Lek ya. Duwike kula kirim teng Pak Lek, lah mungkin sampeyan ngomong Pak Lek kon ngeter nang Pasar Turi Surabaya tak papak ngene stasiun Gambir. Sepure enten Surabaya jam 6. Pun ngoten mawon. Sangune gak adik sangu sampean awak tok ae wis. Kira-kira sampean dikandani ngono, telepon ngono kira-kira seneng ta mboten? Wah senenge nemen, gak iso turu bengi asane. Bareng esuk berangkat dilala. Sing ngeterna rupane ya Mas Bang Surabaya Mas budal. Mas Bang Surabaya budal ngene warung macet. Warung macet tutup stasiun Pasar Turi. Begitu tutup Pasar Turi kirangan stasiun Semut enten mriko. Lho seper lho. Budal. Sampeyan kari wis mudhun teko montor kari mlebu tok mlaku kari. Kira-kira kari ngoten iki apa kira-kira? Mesti gua enak. Sing dilokno akeh. Kepala stasiun iki goblok ini. Barang mbok masih ono jadwal jam 6 budal ya aja pas ngono. Ya dikek toilet hasil 5 menit ta apa. Lah aku lho kari 2 menit tok lho kari ngene. Kayak goblok kepala stasiun. Iku mah gak ngono wong macet-macet esuk lah apa ngramut-ramut anake pono embong cek paling macet aku malah kari. Ya, bareng jam 09.00 jarene. Ya apa kari anu Mas. Wis mulai wis kari percuma kan. Mulai bareng omah ditelepon anake. Tutup pundi, Pak? Tutup Surabaya. Surabaya mboten luwak sebut numpak kari wis, kari tok. Ya, sapa gak glegeten? Mosok sepur yo ngono. Balikmu dhewe numpak wae. Kok coba mari gak sembahyang subuh ngono ya nututi antara iki wis akeh salahno wis kabeh salahno. Bareng sore jam 4 berita kereta api dari Surabaya kecelakaan di Jawa Tengah, Purwokerto, korban 50 meninggal dunia. Terus sampean muni ya napa kira-kira? Alhamdulillah rek, untung aku mangkat takut mau ngadeg kan. Makanya hal-hal yang tidak menyenangkan boleh jadi itu baik bagimu. Sing nyenengno ya gak enak marian. Nah itu hidup itu sering begitu. Kan kula enten wong sing biasane sambatan perkara bojone masake gak enak nih. Kan biasanya kula contoh, sampean yo bojo situ ayo jane tapi masakane gak tau enakne gak kepedesen kasinen ono wis. Nek gak ngono anyep. Ngene mari kerja pegel-pegel, mulih ngono masakane enak, mbok pegel-pegel ilang rasane. Iki gak mulih nek gak kasinen kepedesen anu wis. Sampeyan musuh wong embongan, lapo sampeyan iki? Lah ya bojone sakjane kok masakane enak, rasane tepat itu pegel-pegel ilang. Bareng kenal mbek wong embongan, sampeyan tak kandhani, ana kono rondo anake situk masakane enak. Ya, temenan. Lho iki tetep gak dijak rono, bareng dijak rono temenan enjene. Hati rondo masakane enak, sampeyan dijak mangan, masalah enak temen Mas enjene. Bener sampeyan iki. Lah terus ya apa? Ditakokno gelem. Bareng ditakokno gelem, akhirnya ya sampe temen ah. Lho iya gak apa-apa, tak takone, ditakoni sampean gelem diwayu kancaku. Wonge yo sugih ana tapi masakane gak enak bojone ambek masakan sampean mbok tertarik. Ya gak terserah pokoke gelem dikasih ae. Gelem yo. Mari dikasih wis keturutan mangan enak jane. Lah ya omong jen masakane enak, bondo enak masakane biasane kan bondone akeh masakane enak. Siji nek gak enak titik sambel uyah anu wis mari. Nek iki bener-bener enak, bondone akeh. Ya. Bareng wis rabi oleh sak wulan, 2 wulan, mulai krasa. Biasane bojone sing ana omah biyen iku sing ayu, sing masakane gak enak. Iku tanggal 30 jek ana karene dhuwit-dhuwit jek ana. Iki gak tanggal 15 wis asat. Bareng tanggal 15 asat. Wadah ya enak anu ae biyen nek lho. Ya. Sawan sing nyenengno kon gorong karuan iku enak. Sing gak nyeneng enak nek kepengin menang warung enak. Ya bojomu janang warung depot lah wis enak, sing ngono tok kok iwu sih. Lho. Ya, jarene ya apa Gusti Allah muni? Iya. Boleh jadi Allah yang menyenangkan kamu itu sesuatu yang tidak baik bagimu. Boleh jadi yang tidak menyenangkan itu baik bagimu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Nah, niku ngoten. Lah ayat niku ngoten niku. Makanya cara mengambil pengertian, kalau Nabi saja tidak ditolong Allah, tidak akan memperoleh kemenangan. Berarti kalau sampai nih ngoten, kalau sampai urip gak ditolong Gusti Allah, kocar kacir. Ya. Wis ta, opo gak tolong Gusti Allah lah, sing dadi persoalan. Ya apa password cek ditolong Gusti Allah niku? Kan ngoten. Ya apa cek ditolong Gusti Allah niku? Ya, lah niki wong sing gak ngerti. Negara ngoten, negara kok korat karit ngene apa kono bencana, miliar ayo apa anane. Nah, penggaweane gak padha. Mestine kula sampean passwordnya kalau ingin ditolong Allah, satu tolong agama Allah. Loh. Sing nulung agama Allah saniki jarang wong nulung-nulung iku. Ya. Padahal passwordnya pertama itu kita harus menolong agama Allah. Dasare enten ronggon siji ngene surat 47 ayat 7, nomor 2 surat 61 ayat 14. Tolong agama Gusti Allah iki. Ngono muni ngene. Gusti Allah kuat kok laput tolong-tolong. Ya terserah sampean. Wong Gusti Allah janjine ngoten. Apa san? Ayat 7 sih, surat 47. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu menolong agama Allah, niscaya Dia akan menolongmu dan menemukan kedudukanmu. No. Jadi wahai orang beriman, kalau kamu menolong agama Allah, Allah akan menolong kamu dan Allah meneguhkan kedudukanmu. Surat 1 ayat 14. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu penolong-penolong agama Allah, sebagaimana Isa putra Maryam telah berkata kepada pengikut-pengikutnya yang setia, siapakah yang akan menjadi penolong-penolong untuk menegakkan agama Allah? Pengikut-pengikut yang setia itu berkata, kamilah penolong-penolong agama Allah. Lalu segolongan dari Bani Israel beriman dan segolongan yang lain kafir. Lalu kami berikan kekuatan kepada orang-orang yang beriman terhadap musuh-musuh mereka, sehingga mereka menjadi orang-orang yang menang. Nah, jadi tolong agama Allah lewat dakwah dan jihad. Nggih. Nah, itu termasuk dakwah, Pak. Nggih. Dakwah itu kan apa? Menyampaikan kebenaran kepada orang lain, mengajak orang lain untuk menerima kebenaran. Kan tidak harus ceramah. Masa sampe dakwah iku kudu ceramah, kan mboten. Yang kowe nek ngaji, aku mau ngaji rek. Dilingno Gusti Allah jare ngendika ngene surat 3 ayat 160. Nek Gusti Allah nolong kon gak ono sing iso ngalahno, tapi nek Gusti Allah gak nolong ora karit. Oh. Tapi sampean resikune nek anjene duduk mubalek, duduk dai ngelingno ngoten, kok ngedabrus padane ustad kae. Koyo-koyo ustad-ustad lho ngono. Wong biasa. Nanti resikune dakwah ngoten niku. Ono ae nuturi durung karuan. Masih kono ngejak-ngejak wong durung karuan mlebu swarga. Lah sing ngejak ngene durung karuan mlebu swarga, apa maneh sing gak ngurusi blas. Ya. Dadi kula sampean jadi liwat tolong agama Allah, liwat dakwah dan jihad. Niku kudu ngoten niku. Masa sampean gak iso dakwah. Mari ngaji mulai, mari ngono mengaku ngaji tumen surat 3 ngene terangane iki. Ya. Sing sampean sampe nang ngono iku sing sampe nang wong rada ngedabus titik. Mbok riko padane ustaz lah koyo yo ben lari komuni ngono. Lho, mesti ngono iku. Resikune dakwah. Ya, nah satu tolong agama Allah dengan dakwah dan jihad. Makanya ini kan berlaku untuk siapa? Pribadi kah, rumah tangga kah, masyarakat kah, sampai negara. Nggih ngoten iki. Negara kuwi tolong Allah, tolong agama Allah. Aja malah dilokno. Negara gopong ilokno teroris, radikalis. Ya. Wis apa ae sing muni. Wong Islam rahmatan alamin kok iso ngono, kok iso dilokno masalah. Kula kadang-kadang ana wong muni radikalis, wah wis. Iki wong gak ngerti temenan iki, ya. Nah, niki ngoten. Dadi nomor satu niku. Tapi ini Bu, diperintahkan jadilah Islam yang moderat. Iku karepe Amerika niku. Boten Indonesia. Lho lah nggih, Indonesia sing muni ta sing nyontoh Amerika. Jadi karepe Amerika nek Islam moderat iku Islam sing cocok ambek Amerika. Enten sing profesor boten, marilah kita jadi Islam yang wasatiyah, tambah ngawur ya kan. Profesor Islam kula ndelok wasatiyah. Wong ayat muni wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Demikianlah kami jadikan kamu sebagai umat yang adil. Kok Islam ora Islam wasatiyah itu kon. Oh mana ini Islam siapa? Islam napa? Islam Nusantara. Tambah ngawur nih. Enten malih Pak, Islam fobia ngene. Napa? Islam fobia. Lho ini Islam fobia iku wong munafik. Iku enten niku. Ya, perang Uhud kalah gara-gara wong munafik melok. Kapan ini sepanjang zaman nek munafik ikut terlibat kalah wong Islam. Makanya ini surat 3 ayat 179, maka Allah liyadharal mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamizal khabisa minat thayyib. Surat 3 ayat 179. Allah tidak akan membiarkan orang-orang yang beriman sebagaimana keadaan kamu sekarang ini. Sekarang ini campur munafik, tidak dibiarkan oleh Allah. Sehingga dia membedakan yang buruk dari yang baik. Pun. Jadi Allah tidak akan membiarkan orang mukmin bercampur seperti sekarang ini, campur munafik. Soalnya mukmin campur munafik, wes. Soal munafik iki salat ta mboten? Salat. Tapi musuh Islam tekan jero. Lho, wong munafik iki musuh Islam tekan jero. Ya salat ya, tapi yang nek anu ngono kok ngaji-ngaji temenan. Quran kowe paham-pahamo, ya ono emang. Makane wong munafik iki biasane sampe ngaji-ngaji gak patek kerasan, mulai kuwatir kesentil. Soalnya kesentil gak enak. Sembayang enten sembayang kesentil. Mboten enten, paling sembayang ngene. Dawane rek oleh maca, ngono paling ngono tok. Makane wong munafik iki ngene Quran ya ono. Ya. Surat Nisa ayat 162. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sesungguhnya orang munafik itu hendak menipu Allah, tetapi Allah yang menipu mereka. Apabila mereka berdiri untuk sholat, mereka lakukan dengan malas. Mereka bernafsu liat ingin dipuji di hadapan manusia, dan mereka tidak mengingat Allah kecuali sedikit sekali. Ya, ini Allah nak didik. Ayat 163 bingung. Mrene gak, wong iman menang melok wong iman, wong kafir menang melok wong kafir. Ya apa san? Ayat 163. Mereka dalam keadaan ragu antara yang demikian iman atau kafir. Nggih. Tidak termasuk kepada golongan ini orang beriman dan tidak pula kepada golongan itu orang kafir. Nggih. Barang siapa dibiarkan sesat oleh Allah, maka kamu tidak akan mendapatkan jalan untuk memberi petunjuk baginya. Nah. Jadi kula sampean koyo zamane Londo biyen iki. Wong Jawa menang melok wong Jawa, Londo menang melok wong Londo. Ngono iku wah kok enak ngene. Sakniki munafik penyakite wong urip. Ya. Nah, niku jenenge Islam fobia. Lho. Muni Islam tapi sakjane gak demen ambek Islam. Iku Islam fobi. Dadi Islam fobia, Islam Nusantara, Islam moderat, Islam teroris, Islam radikalis, Islam wasatiyah. Oh, kabeh muni-muni gak pas, sing cocok ya Islam ngono ae kowe. Kan Islam pun. Jadi yang kedua, sampean kula sampean cek ditulung Allah, nomor loro ini jangan cenderung kepada orang zalim. Wong salah iku aja diwangi, aja datang ngewangi, cenderung tok gak oleh. Qur'ane surat 11 ayat 113. Napa? Dan janganlah kamu cenderung kepada orang yang zalim yang menyebabkan kamu disentuh api neraka. Bocor. Nggih. Sedangkan kamu tidak mempunyai seorang penolong pun selain Allah, sehingga kamu tidak akan diberi pertolongan. Loh, cenderung tok lho gak oleh. Makanya kula pidato ngene pundi jarene Pak Madir. Wanter mari ngono. Cowopet wanter. Soalnya kula diburu diwara tak mirip. Ustaz mangke kalau bisa khotib sampai jam 12.05 lho. Banyak pegawai daerah. Gak apa-apa daerah kali-kali gak apa-apa. Nggih, kula lah wae kira sak ngono ae gak iso nyampe napa-apa kula niku. Ya, jadi niki Pak nggih. Kula sampeyan niki cenderung toke gak oleh. Nek cenderung gak oleh apa maneh melo. Sakniki wong muni toleransi ku keliru. Apa toleransi? Ana wong elek ya gelem nglakoni elek. Kaya aku ngene sembarang kali, ana atu jago ya melo, salat ya melo, ngaji ya melo, sembarang kali melo. Iku gak toleransi, munafik niku. Sembarang kali arep niku. Gak ana filtere. Ya, urip iki gak ana filtere. Wis anggere seneng wis. Lho aku ya enak bergaul ambek sapa gelem aku. Ambek arek Duminu aku ya iso nglayani, ambek adu jago aku ya iso melo, ambek wong ngaji aku ya iso. Barangkali gelem lah, munafik. Ya, jadi cenderung tok gak oleh apa maneh melo. Pun caca kula sampean Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal Rasulullah orang paling mulia. Niku adek miring titik nang zalim. Di ultimatum ya Gusti Allah. Surat 17 ayat 74 75. Dan sekiranya kamu tidak memperteguh hatimu, niscaya engkau harus ada condong sedikit kepada mereka. Jika demikian, tentu akan kami rasakan kepadamu siksaan berlipat ganda di dunia ini dan berlipat ganda setelah mati. Dan engkau Muhammad tidak akan mendapat seorang penolong pun terhadap kami. Ya. Niki masih kula sampean ngoten saiki Indonesia nggih. Ana WA ngomong mari bersatu melawan corona. Melok ya Pak. Ya, mari bersatu melawan corona, melok ya Pak. Yang bersatu melawan corona lho, karuan nek corona sak asu-asu ngono tak apa. Wong ketok gak. Wong ketok gak. Lah ketok gak akhire wong iki semorat-marit, sembahyang gak tau rapet. Padahal sembahyang menurut contohnya Rasulullah SAW mengatakan shallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu seperti kamu melihat aku salat. Rasulullah nek salat mboten enten Pak barisane ane benggang-benggang ngoten. Niki gak benggang cari Yahudi. Aduh. Legrek rika ya. Legrek. Fungsine masjid diruntuhno. Ini memang ya Yahudi punya keperluan, Pak. Karena apa? Orang Yahudi tahu pada akhirnya nanti wong Islam akan memperoleh kemenangan. Kalau Islam memperoleh kemenangan, maka orang Yahudi sembunyi dimanapun sing dinggone sembunyi mesti ngomong. Wong Yahudi sampean buru sing edan burine watu, watune ngomong hadza waru Yahudiun. Sampean sing edan bure wit, wite muni hadza waru Yahudiun. Kecuali pohon gorkot terus Nabi. Yahudi wis semerap ngoten niku. Lah akhire pumpung durung aku dimbek-mbek wong Islam, saiki wong Islam tak mbek-mbeke. Dadi tak waras sembahyang jaga jarak. Jarak ing ana njaba pantes titik nang masjid jaga jarak. Niki traweh pun direncana ngoten ya. Memojane masjid ini kapasitasnya 300, isine separuh, cek rada arang-arang. Hati Rasulullah kalah mbek WHO. Ya, ngene iki lho, kula heran iki wong Islam kok iso ngene apa ceritane? Lah ulamae apa lho? Kula takon. Ya, sama Nabi ngenten taun, Pak. Wa idza waqa'a fi baladikum ta'un, karena Nabi, kalau ada ta'un di satu negeri, kamu jangan keluar dari situ. Yang keluar jangan masuk ke situ. Niku gak moro-moro ana ta'un ngene terus akhirnya sembahyang ngarang ketularan, ya, tidak. Sampeyan mesti dan salat dempet mesti ketularan niku. Mesti ta. Sampeyan takon wong mriki mawon niki alhamdulillah ken mulai corona biyen niku sampai sakniki mboten tahu ada salat jaga jarak. Nek iso rapet ta kok. Lah sakniki wong iso mbundi ana masjid sing durung beres sik arang-arang ini ya apa. Padahal Nabi kon nganut aku, salate ndelok aku. Ya, iki gak nganut WHO. WHO niku akeh wong Yahudine. Lah wong Yahudi kapan iso cara-cara wong Islam salaman? Ojo, salaman niku napa? Sikut apa niki? Ayo, wong sikut, wong salaman niku dosane disepuro tambah gak oleh. Cek wong Islam cek akeh dosane, mari akeh dosane permusuhan, nek musuhan wong Yahudi gak sida dikalahno. Makanya wong Yahudi nek ana masjid, Pak, subuh penuh. Adek ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muni amin. Amin. Nek akeh masjid jamaah subuh-subuh ngoten niku wong Yahudi ngono, wadah iki alamate wong Islam kate menang iki. Wong Islam kate menang, wis benjut kabeh awak dhewe ngene. Makane dhek pompong durung benjut. Wong Islam diorat-arit. Lah wong Islam diorat-arit, gak ngerti apa, gak ngerti. Polahe gak gelem nang Quran. Ngene iki dadine. Sampeyan tumun masjid sing dijarakne tasih enten. Ngene putih? Lho lah nggih, ngene Cina masjid Cina niku. Oh nggih. Cuana. Ono ayo nggih, anek njobone ditulisi. Wajib maskeran. Marung cuci tangan sebelum masuk. Jaga jarak minimal 1 meter. Jarene Nabi gak ngono, aku dadi nabi iki ben mesthine kudu dinut tak tambah. Wong-wong gak nganut aku, nganut Yahudi, meneh-meneh ana akhirat gembul Yahudi gumbule. Ya. Lha niki kula heran ya. Cenderunge gak oleh dadak nganut. Nek sampean nganut Gusti Allah gak nulung, nek Gusti Allah gak nulung, golong gemek. Semarang golong gemek sampean. Mun hancur. Saiki negara tentarane akeh, polisine akeh, barangnya akeh, peralatannya akeh. Tapi nek wis kocar-kacir kok NTT ngenten iki. Jare Bu Risma bantu transportasi masuk lu sulit karena medannya masih sulit. Ya, jare Gusti Allah ngerti ya ngono iku. Kon gak ngenut aku tambah mlukutu isam ya saiki kon tak mbek-mbek kon bingung kan. Niki entek piro jange. Lah suwi melarat sih. Lah gelak-gelak niku, lah kobongan sing ngene Pasar PT Jakarta niku paling enggak kerugian 1 miliar. Belum kilang minyak. Belum lagi teng Surabaya, belum lagi. Wah, kula ndelok wis bencana wis gak leren-leren. Berarti apa? Janjinya Allah itu benar. Supaya jelas bagi mereka bahwa kebenaran Al-Qur'an itu pasti terjadi. Tidak mungkin enggak. Ya, Gusti Allah nduduhno ayat niku. Ya, on dadi yang kedua jangan cenderung kepada cenderungnya gak oleh melok. Cenderung gak oleh melok. Tambah nemen lah. Ya. Nggih. Kula wae ora mau ngene khotbah kula nek. Sampeyan seneng maskeran timbang tobat ambek maskeran seneng maskeran iki gak mau terserah. Pun itu password yang kedua, penting makning. Yang ketiga, pelihara aturan-aturan Allah. Gusti Allah di aturan apa sampean pelihara salat, dipelihara perintah, dipelihara ini, dipelihara. Nggih ngoten sakjane. Memelihara aturan Allah. Aturan Allah harus dipelihara, Pak. Nang ngene hadise muni ngeten an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala kuntu khalfa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami kata Abu Abdullah bin Abbas, aku tahu digonceng Nabi sisine dina. Terus Nabi ngendika ngene, "Nak, ini u'allimuka kalimatin." Aku sesungguhnya ngajarno nang sampean beberapa pelajaran. Pelajaran apa sing diajarno Nabi? Siji, ihfadillah yahfaduka. Pelihara aturan-aturan Allah, nanti Allah pasti memelihara kamu. Jadi nek kula sami memelihara aturan Allah, Allah memelihara kita. Ya, ihfadillah tajiddu tujahak. Ya, pelihara aturan Allah, pertolongan Allah akan siap di depanmu. Wa idza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu tanya, mintalah kepada Allah. Wa idza sta'anta, kalau kamu minta tolong, fasta'in billah, minta tolong kepada Allah. Wa'lam. Ya, wa'lam ini kan ketahuilah bahwa kalau umat satu bersatu padu untuk memberikan manfaat kepadamu, sedikit pun tidak akan bisa manfaat kecuali apa yang ditetapkan Allah kepadamu. Sebaliknya, kalau masyarakat bersatu padu untuk membahayakan kamu, mereka tidak akan bisa membahayakan sedikit pun kecuali apa yang telah ditetapkan Allah atas kamu. Pena Allah diangkat, tulisan Allah sudah kering. Nggih, sakniki kira-kira ngene surat Taubah ayat 13. Wong mau musyrik niku ngrusak janji, wis ngrusak janji, nyerang Rasul disiki, ya. Nyerang Rasul disiki, ngusir Rasul. Lho, ngono wong-wong wedi. Jare Gusti Allah, mengapa kamu tidak memerangi mereka orang yang merusak janji? Bahkan mereka ingin mengusir Rasul dan mendahului untuk menyerang kamu. Apa kamu takut kepada mereka? Mestinya kepada Allah lah orang-orang iman itu lebih berat untuk takut. Saat ini wedi corona apa wedi Gusti Allah? Wong saat ini wedi corona atau wedi Gusti Allah? Nah iya. Ya nek corona pating trembel ngono tembok-tembok ngono gak ya, gak etok. Ya, padahal sampean maca ayat pisan Al-Baqarah atau ayat 13 itu. Mengapa kamu tidak memerangi orang-orang yang melanggar sumpah janjinya dan telah merencanakan untuk mengusir Rasul dan mereka yang pertama kali memerangi kamu? Apakah kamu takut kepada mereka? Padahal Allah yang lebih berhak kamu takuti jika kamu orang-orang beriman. Ya. Duduk corona ini yang kamu takuti, Allah lah lebih berhak untuk ditakuti. Ya, saya ini kan ndelok ayat-ayatnya pun jangkep ngoten niku. Makanya kalau sampean pelihara aturan kepengin tolong Gusti Allah, hidupnya ditolong Allah, nggih password telu iku dilakoni. Nggih. Sing ngene ayate nek Quran iku nggih surat Al-Baqarah 233. Hafidhu 'alas shalawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Apa kan? Surat Al-Baqarah ayat 238. Peliharalah salat 238. Peliharalah semua salat dan salat wusta dan laksanakan salat karena Allah dengan khusyuk. Ya, memelihara salat. Salat jamaah dipelihara. Sembahyang bengi pelihara. Kalau sama melihara gini, ini adalah password supaya kita ditolong Allah. Allah tidak akan menyalahi janjinya. Kalau memang orang begitu ditolong oleh Allah. Nek ditolong karena barang antep. Sing antep iki polane napa? Gak ditolong Gusti Allah. Nah niki lho Pak, kunci sebenarnya untuk ditolong Allah itu kita harus seperti itu. Nggih, dadi pun sampai iki gak sembarang kali gelem wong-wong sakniki. Ya, sembarang kali gelem ya gak iso ngono. Jadi kalau sampeyan nek kepengin tulung Allah, carane ngono niku. Paling mboten telu niku. Jadi tolong agama Allah dengan dakwah dan jihad. Kemudian jangan cenderung kepada orang zalim. Kemudian yang ketiga, pelihara aturan-aturan Allah. Jadi Allah punya aturan dipelihara. Nggih. Masih wong wedok-wedok aurate aja dibuka ae. Ya nek ana omah kathokan tok bab-bab kok ambek sing lanang. Ya metu-metu aja mara pentise sakmene dibuka. Aja ngono, iku jeneng gak melihara aturan Allah. Ya. Iku jeneng gak melihara aturan Allah. Mboten kula blonjo tok. Blonjo lah pentise iku lho. Ya. Kula nek ndelok napa? Kopi niku, kopi sing kayak hadiah umroh niku. Iku nek sing sponsori pupune opo sing wedok-wedok pupune ngono iku. Wadah. Ngene, Indonesia iki pamer maksiat tok ngene. Ngene makane bencana gak leren-leren. Ya. Nah, nikilah kula sampean supaya tahu bahwa password untuk ditolong Allah. Karena kita tanpa pertolongan Allah tidak mungkin kita bisa melakukan sesuatu. Ojo cacak kula sampean Rasulullah ini adek gak ngelakoni, adek gak password tiga dipenuhi. Mboten saged dan ditolong oleh Allah. Ya, nikilah jadi catatan penting untuk kita. Makanya kalau tulis niku wau, nggih, limo niku wau, dari Allah datangnya kita ini semua, di jalan Allah itulah harus kita berjalan. Terus karena Allah kita itu adalah niatkan, billah kini semata-mata adalah karena pertolongan Allah. Hidup ini serahkan kepada Allah dan kita pada akhirnya kembali kepada Allah. Soalnya kalau sampean nek beban urip nek sampean pikul dhewe biasanya napa? Antep. Kekuatane rohani 40 sing dipikul 47. 7 ning sing marai stres iki. Nggak stres iku nek digeno didik malih stroke. Nek stroke malih sikil gak bener iku mah. Ya, makanya akeh wong stroke sakniki, akeh wong stroke boleh apa? Ya, mboten enten wong stroke mikir akhirat, waduh aku umur ana akhirat selamat opo enggak ngono. Wes stroke gak tumon. Mboten tumon. Ya. Pokoknya wong stroke-stroke rata-rata sing dipikiri perkara donya. Ya, perkara donya. Nek pokoknya pikir akhirat, kula yakin mboten enten wong stroke. Lah niki lah kata kunci yang harus kita pegangi, cek kula sami ditulung Allah, pelihara aturan Allah. Wong kari ngono tok masuk ibu. Nggih. Nah, pun monggo kita terusaken. Kan poso niki ya napa niki rencanane ngajine napa? Mari asar mungkin buka enten mriki napa mari Isya. Soalnya mari Isya mriki enten yang tarawih pertama. Kan mungkin mboten tarawih, wong-wong wis gak tarawih. Ya dikek tarawih sore iku, sing tarawih bengi. Cek tarawih bengi. Sing apik iku tarawih dalu, Pak. Ya, sepertiga malam terakhir. Inna nasyiatal laili hiya asyaddu wa aqwamu qila. Nggih, niku sing apik tarawih niku. Nek tarawih sore-sore ngeten niki ya oleh ngono ae. Ya, pasti mboten istimewa. Mana ada seorang sahabat tanya, aku tanya nang Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar, ayu qiyamil laili afdal? Mana sih qiyamul lail yang paling baik? Loh, sing kok takon nang aku, pernah saya tanyakan kepada Rasulullah SAW. Apa? Salat malam yang terbaik adalah jauful lailil ghabir wa qalilun fa'ilu. Tengah malam lewat dan yang melakukan jumlahnya sedikit. Ya. Kula kedung enten nek kira-kira 15 tahun kliwat, 15 tahun 20 tahun mboten nate traweh sore-sore ini. Masih ngaji pengajian mriku-mriku ngaji paling ngaji tok mari mulih. Traweh dalu. Ya. Nek waktune traweh sing mari Isya sampai kate subuh waktune. Tapi golek waktu sing istimewa. Sing istimewa ini kutu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanazzalu rabbuna fi kulli lailatin ila samai dunya. Allah turun ke langit dunia sampai sepertiga malam terakhir. Dan Allah mengatakan, "Hei, siapa yang mohon ampun kepadaku? Ya, siapa yang tobat kepadaku? Siapa yang punya keperluan?" Ana sing nari ngono sing ditari turu. Alasannya saya ngantuk kepegelen. Kepegelen ini sampean golek apa? Wis dikandani kok nyambut gawe ku sampean perkara donya dijamin Gusti Allah. Aja cacak wong iman, wong kafir dijamin rezekine. Tahu wong kafir ya Allah sampean gadhe ngono-ngonoan ya wis dijamin ah. Ya, makane wong mikir susah perkara rezeki ku salah. Nggih, mikir akhirat, aku nang akhirat gak ono sing jamin ya apa iki selamat apa enggak aku meneh. Lho, iku mikir. Iki gak urusan donya mikire. Geluhan iki kok anu nek masih sampean nyambut gawe jungkir walik ndas dekek sikil-sikil dekek ndas. Gak urung ketentuan rezeki sakmono ya sakmono iku. Sing perlu rezeki niki barokahe. Barokah itu membawa kebaikan. Oh ternyata oleh sakmene aku tambah cidak mbek Allah. Oleh sakmene tambah cidak nang Allah. Oleh sakmene tambah cidak. Lho ini sing perlu. Ya. Saiki oleh rezeki tambah adoh, rezeki tambah adoh, rezeki tambah adoh. Duwe motor tambah gak sapa masjid. Wah. Melarat ae sapa nisor beduk. Bagian beduk. Tempat melarat begitu soge. Gak tau sapa kene, sopone tretes, anu ngono ae. Wong kok iso ngene apa iki ceritane? Ya. Ya. Pun nggih, saniki ayat sini kita waca 3373. Ya ayuhan nas, menungso, khususi ahli Mekah, khususi ahli dunya. Pokok wong dunya Allah ngelingno, menungso. Duriba masalun, telah dibuat perumpamaan ya yang aneh untuk kamu. Ini loh Allah membuat perumpamaan. Fastami'u, maka perhatikan perumpamaan ini, lahu terhadap masal. Perumpamaan ini coba perhatikan betul. Napa sih? Niki sing didamel contoh kali Allah. Innal ladzina sak temene wong akeh tad'una kang donga, kang ibadah, kang nyembah min dunillahi marang wong, marang pangeran saliyane Allah. Jadi orang-orang yang menyembah kepada selain Allah, orang yang minta tolong kepada selain Allah, orang yang beribadah kepada selain Allah, ternyata yang mereka sembah selain Allah itu layahluku dzubaban. Mereka tidak sanggup untuk menciptakan laler. Niki zamane Nabi enten Mekah biyen niku. Lah wong akeh nyembah patung ini. Ya, nyembah patung. Jare Gusti Allah, rungokno menungso, Gusti Allah gawe perumpamaan. Wong-wong sing nyembah saliyane Allah, sing disembah saliyane Allah itu gak iso gawe laler. Oh jane gawe dukur-dukur, laler tok gak iso. Niki. Mari ngono, napa? Walau istama'ula, walaupun tuhan-tuhan selain Allah itu bersatu padu untuk membuat laler, gak kira iso. Ojo caca gawe laler, wa yaslub humudzubabu syai'an. Ya, nek ono laler ngrebut sesuatu panganan sing nemplek nggone pangerane saliyane Allah. Umpama nek ngene wong Bali kan enten apa jenenge? Sajen. Umpama sajen enten napa niku? Umpama dijukuk laler digondol ngene, iso ngurah. Loh, niki kan Gusti Allah gak pernah sing kok sembah saliyane Allah iku, lamun sampean sajeni sampean kei napa panganan cek berkah. Wong Bali kalau takoni, kenapa sampean pakai gini? Ini makanan yang berkah begini. Oh, ngono. Lah terus nanti sampean makan. Iya nek mari kita makan karena ini disiapkan untuk Tuhan. Padahal sampean pangan ngene iki, umpama ana laler gedhe ngusungi nggal titik, kira-kira pangeran sampean iso ngurah. Ngrasakno ngurah. Ngomong tok gak iso. Ya, lah niki terus ya Allah ini. Jadi kalau mereka direbut kalau lalat itu merebut sesuatu yang ada pada berhalamu, berada pada Tuhanmu selain Allah, la yastangkidhuhu minhu. Mereka tidak bisa untuk menghindarkan. Nggih, nolong itu nggak bisa, aja-aja nolong. Oh, baik gak iso. Gak iso obah mereka itu. Nggih. Lah nek ngene iki, dha'ufat thalib wal matlub. Ya, yang menyembah lalere dan yang disembah podo-podo lemah, podo-podo gak berdayane. Ya, jadi podo-podo gak berdayane. Niki wong Mekah muni ngene, lah iya. Muhammad jare Quran iku omonge Gusti Allah bakas laler. Kan ngomong ngeten, lah iya, Muhammad Quran jare ngomonge Gusti Allah, masa Gusti Allah bakas laler-laler ngene. Mari muni ngoten, turun surat Al-Baqarah ayat 26. Innallaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fa yaquluna madza aradallahu bi hadza masala yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Apa sih? Sesungguhnya Allah tidak segan membuat perumpamaan seekor nyamuk atau yang lebih kecil dari itu. Adapun orang-orang yang beriman, mereka tahu bahwa itu kebenaran dari Tuhan. Wong e ambek Gusti Allah gawe lamuk lho ya apa. Gusti Allah ndamel lamuk sampean pun tau ngitung sikile ya. Piro sih sikile? Pak Dano nanti ngitung. Gak tahu ya. Ngono arang-arang dicekel. Aja diceblek, dicekel. Sampe ngitung sikile piro. Aja tiru lodrok, sikile loro endi kiwa ambek tengen aja ngono. Enggak mestine dicekel. Mari cekel. Lah iya, lamuk subhanallah. Wong sikile kabeh 6 ngene. Tengene 3, kiwa 3. Mlakune ya enak. Suwiwine loro. Loro kiwa loro, tengen loro. Ngene ambakno cilik ngene suarane bengi rame ngrebegi wong turu. Ya, ambane ngono ngrebegi wong turu. Ya, ambakno lamuk. Tapi umum gak ono lamuk. Basuki almarhum gak iso duwe minimarket. Wong Basuki almarhum minimarket iku iso duwe minimarket gara-gara nyamuk sini hanya takut 3 roda. Lho ngono tok iso oke. Sampeyan lamuk cilik ngene, gajah dicokot lamuk, nglondong ya kan. Gak ono obat lamuk, akeh wong bangkrut. Sing BAK piro niku? Mau obat lamuk prei. Sakjane Gusti Allah gawe sekecil apapun. Kula sampeyan kon mikir terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Mikir ciptaan Allah, ojo mikir zati Allah. Fa innaka lan taqdiru, sebab kon gak sanggup mikir zati Allah. Ya, sing dipikir iku ciptaane Allah. Nggih, surat napa? Ali Imran ayat 190 191. Nggih. Ali Imran 190 191. Napa? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Siapa? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban. Nggih. Napa? Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan pergantian malam dan siang terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal, yaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berdiri, duduk atau dalam keadaan berbaring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi seraya berkata, ya Tuhan kami, tidakkah Engkau menciptakan semua ini sia-sia? Maha suci Engkau, lindungilah kami dari azab neraka. Sampeyan nek kira-kira mikir gedang durung karuan. Tahu mikir wit gedang. Ayo gedang disiram banyu peceren, siraman. Ngono ya, kedeboke sepet. Arek si tengah tambah sepet. Godhonge sepet. Ya, wohe sepet. Nek mateng legi. Sopo sing kek? Tapi wong nek gak dipikir ngono jan, mbok iki biyen kon durung lahir yo ngono kabeh gedang nek mateng legi. Iki goblok. Ya, nek wong beriman pikiri subhanallah iya. Saiki ana tanah ombone 10 meter, dawane 10 meter, ombone 5 meter. Sampeyan tandur lombok, kunir, tebu, napa mawon kono. Macam-macam. Yusqa bima'in wahid, disiram dengan satu macam air. Rasane? Yo. Sing lombok kok iso pedes ya apa ceritane? Ya, sing tebu kok iso legi apa ceritane? Sing gedang kok iso ngono. Niku ngene surat. Napa niki? Ar-Ra'd ayat 4. Ar-Ra'd surah 13 ayat 4. Dan di bumi terdapat bagian-bagian yang berdampingan, kebun-kebun anggur, tanam-tanaman, pohon kurma yang bercabang dan yang tidak bercabang, disirami dengan air yang sama, tetapi kami lebihkan tanaman yang satu dari yang lainnya dalam hal rasanya. Ya. Sungguh pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang mengerti. Ya. Niku termasuk, dadi kula sampeyan sing gelek mikir ciptane Allah, aja mikiri Allah. Nek mikiri Allah Yahudi. Dari wong Yahudi, aja nglakoni maksiat jam ini, diawasi Gusti Allah, roh aku ini apa? Lah terus kapan? Ya bengi soalnya Gusti Allah istirahat. Bangsat. Wong Yahudi ini bangsat. Jadi Gusti Allah jare, aja kon yamin aja nglakoni maksiat jam ini ngawur, diawasi Gusti Allah. Lah terus kapan? Ya bengi-bengian, awal bengi Gusti Allah kan pegel istirahat. Anjane wong Yahudi rada ndelotok. Tapi paling musuh Islam. Mangan tujuane kuwi wong Yahudi nek iso wong Islam nganut niku, nek wong Islam nganut ngono gak ditolong. Nek Gusti Allah gak nolong wong Islam karang kabut. Ya, akhirnya sing nyekel donya tetep Yahudi. Ya, nah niki lah. Dadi niki wau terus ya Allah, dha'ufat talib wal matlub, lemahlah yang menyembah dan yang disembah. Padha gak tepake. Ya, lah orang begini ini ma qadarullah haqqa qadri. Mereka tidak mengagungkan kebesaran Allah dengan sebenar-benar mengagungkan. Jadi mereka tidak mengagungkan Allah karena Allah nyiptakan, ayo Gusti Allah gawe laler. Gawe apa Quran Gusti Allah ngomong laler-laler. Aja cacak laler, lamuk luwih cilik teko lamuk. Enten sing gaenane Allah sing mboten bermanfaat. Sing nyancak sampean goleki, enten ciptane Allah sing gak manfaat. Ana wong sing muni ngene, beras nempur lambung ingoni. Niku ngomong niku wong biyen. Lah iya, beras nempur lambung ingoni. Ana nempur ya napa? Lah nyene wong gak duwe. Ya, ana nyamuk ngingoni apa? Lah nyamuk mari ngobati ya. Mestine jok ngono. Kek lamuk untung kek lamuk, cek napa, sampe cek ngelilir ngono. Cek iso tangi bengi. Ya. Tapi aja ngopi ae. Nah, ngopi ngerokok wingi profesor sing diwawancarai ngene TV One ngoten. Ya, sih kalau memang rokok benar, kalau rokok memang boleh, coba sampean cari itu loh, pesawat-pesawat itu. Nek ana pilot mengizinkan wong beli pesawat ngerokok, mbok kepengin aku. Ya gak ono ane. Mboten enten ada pesawat ada ngijini wong ngerokok anu dipanggang temen sampean. Ya, itu rokok gak oleh. Nah, jarene wong nek rokok dilarang ngomonge ngoten. Lah ya sakno wong Jawa Tengah. Kabeh-kabeh nandur. Aja nandur mbako nandur liyane apa sik. Nandur mbako gak soro ta pesane. Kula nandur mbako cilikan kula niki ngarepe kuburan Gangong. Niku abah nandur mbako. Wis nyari udan bengi nyewoki iso. Lah gak dicewoki godhonge kena anu peple garing. Ya, mangkane nandur mbako. Aja nandur mbako, soro. Nggih. Masih ngerokok nek kalau biasa rokok, sampe nek tuku rokok, cek gak anu, aja tuku rokok, cek gak ngerokok. Dene wis tuku, aja disumet. Dene wis disumet, carane ngerokok, sedoten tok aja arek sebulno. Sedot. Marang sedot, aja arek sebulno, sing barai gak leren-leren sedot sebul, sedot. Lah iki terus dulina. Ini ya. Makane rokok dipasang label ambek Gusti Allah, haram. Ngono ae. Rokok haram. Nah, tapi berhubung rokok Kudus iku pinter. Ya, nopo? Selera pemberani. Nah, niki jange enten kabar, niki dilungkas enten sepanduk. Marhaban ya Ramadan. Jarum super. Aja ngono, Pak, ya apa sing ngerokok niki. Sampeyan ngerokok umure suda. Wong sak menit iki tau kula waca. Rokok situk ngelong umur sak menit. Ya, sampeyan sedina rokok 20 menit. Berarti geus mate. Ngono jare ngene. Dari mesti, Pak. Jero mesti ya. Iki sing duwe yayasan ngene kula niki. Pak, sampeyan iki wis tuwa wis aja prek aja ngerokok. Lho. Aku wis kadung ngerokok ngene wis ya enak, rasane kok enak gak ngerokok kok sepo cangkem. Lah terus ya apa? Prek ya sampeyan aja ngerokok. Bapakku lho sekolah melu 110 ngerokok. Wah, kok bapak sampean gak ngerokok iso 120. Mbok ya gak ngono, Pak. Wong tanggaku gak ngerokok 50 mati lho. Ya. Umur 50 gak ngerokok mati. Ngerokok 40 mati, Mbak. Ya, oke. Dikandani nyuda umur kok nak. Ya. Kula enten jamaah tabligh mrene adang-adangane mriku. Sapa nggo rokok? Kula kok yai. Prei ya sampeyan aja ngerokok. Oh lho, Al-Baqarah ayat 195. Ya. Ya, Al-Baqarah cek prei ngono. Ya, ngerokok rasane rokok mboten enak. Kula ngerokok pisane kepeksa tok. Enten proyek tahun 75 enten ngene Bondowoso. Lah pengawas ini jeneng Harto ini pengawas dugi Persija. Wis nglidik kae nek ana wong garapan ngono. Anu didik bongkar. Anu didik bongkar. Jarene Bambang arek Solo. Awakmu keliru le. Kon ngerokok, kok gak ana rokok baru gak dibongkar. Tiba ya temen. Ya, bareng kula ngerokok, bareng tak kei rokok, ya gak tau bongkar. Miring-miring titik meneng ae ya ngono. Dadi rokok kena digawe nyogok berarti ya. Nah, niki jadi mereka tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benar mengagungkan. Padahal innallaha, sesungguhnya Allah itu laqawiyyun, maha kuat, aziz, maha menang. Ya. Jadi Allah maha kuat dan maha menang. Sebab rata-rata orang itu tidak mengagungkan Allah sebagaimana mestinya. Padahal bumi ini dalam genggaman Allah, Pak. Surat Zumar ayat 67. 67 68. Wa ma qadarullah haqqa qadrih, ayat 68 kowe. 67, Mas. Surat 39 ayat 67. Dan mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana mestinya, padahal bumi seluruhnya dalam genggamannya. Pada hari kiamat dan langit digulung dengan tangan-tangannya. Maha suci Dia, maha tinggi Dia dari apa yang mereka persekutukan. Nah, makanya kalau sama nek sholat emang bayangannya bumi ini dalam genggaman Allah. Nek bumi digenggam Allah, padahal sing digenggame pirang miliar sak donya niki. Durung gununge digenggam Allah. Jadi kula sampeyan takbir, bayangan kula sampeyan kira-kira kula sampeyan kira-kira sak kira sak wedi situ takbir. Lah itu nanti bisa berkesan. Makanya sembahyang diusahakan ojo ndelok ndangak. Ojo nang ngarep ndelok niku. Ndelok ndiluk. Kula ndelok kan ana sembahyang iki apa? Aja ndiluk turu. Ndiluk turu. Ndiluk niki ndelok tempat sujud. Aja ndelok ngarep. Nek ndelok ngarep mungkin ketok apa-apa, apa maneh ndelok ndukur, cecek tambah ngene-ngene dah. Ya, sembahyang ndelok nisor. Makane tempat sujud niku sing apik anjene nggih kaya Al-Falah ngoten niku, kayak kain putih. Engko kain-kain putih pikirane ngene. Kayak ini kocik putih rek, lu ngono malih. Ono ae, iki sing barae boleh apa? Karena ilmune sembahyang. Ya, jadi ayat ini sesungguhnya adalah memberikan pendidikan kepada kita bahwa kekuasaan mutlak hanya di tangan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu kita tidak bisa mengatakan apa-apa kecuali Allahu Akbar. Allah Maha Besar, kita yang sangat kecil tidak ada harganya di hadapan Allah. Nah, disitulah peran orang sembahyang itu akan bisa khusyuk. Ya, kalau kita nih kemauan, ajenge puasa tibane ana apa sing cocok nih ngajine? Mari asar napa mari isya? Soalnya mari isya mriki enten traweh, napa? Mari asar. Nah, nek mari asar mungkin buka mriki. Soalnya nek mari isya mungkin mari isya ini kan tiang-tiangan buyare pengingin, kepengen. Ya. Sing enak mari asar, menanu. Soalnya kula dhewe mantene berubah. Anu. Nggih enten sing mari subuh, tapi ini nggih. Oh, mari subuh kula poronge tanggal 24 Sabtu Minggu. Nggih kirangan budale apa anu. Ya, nggih. Kalau kita niku Pak. Jadi kula sampean ya apa wis ini kanca-kanca di fotokopi niki nggih. Dek. Mboten sing fotokopi sing niki lho. Mboten nampus niki lho. Menteladani puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun nggih. Nggih, dadi kula sampean ngoten niku petunjuke. Ya. Kula biasa kula tinggali teng pundi-pundi kula tinggali cek fotokopi bagaimana puasa yang benar menurut contoh Rasulullah. Karena sholat harus mencontoh contoh Rasulullah, puasa pun harus mencontoh Rasulullah. Ya. Karena puasa ini intinya adalah jihad melawan nafsu. Jihad melawan nafsu. Nek kula sampean bisa menundukkan nafsu, nafsu tunduk kepada hati kita, baru kula sampean aman. Tapi nek ada gak iso, kita tidak akan bisa menjadi orang yang bertakwa. Ya, kita akhir kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa azimi sultanik. Ya Allah, malam ini kami berkumpul di rumahmu ya Allah untuk mempelajari ayat-ayatmu. Kami merindukan untuk bisa menjadikan Quran ini sebagai pembela kami nanti di hari kiamat. Jadikan Quran di dunia sebagai qarin, dan di alam barzah jadikan Quran sebagai penentram hati kami, dan jadikanlah Al-Quran nanti di hari kiamat sebagai pembela kami. Jadikan Al-Quran di Shiratal Mustaqim sebagai cahaya kami, dan jadikan Al-Quran nanti di surga sebagai teman kami. Ya Allah, kami menyambut datangnya Ramadan dengan gembira, karena Ramadan adalah merupakan peluang bulan yang mulia di sisimu ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa kami, dosa istri, anak cucu kami, dan saudara kami yang beriman, yang hidup bersama-sama kami, mereka yang telah mendahului kami dalam beriman. Ya Allah, selamatkanlah kami, jamaah-jamaah kami orang beriman, dari wabah yang sampai saat ini belum berakhir ini ya Allah. Kami tobat kepadamu ya Allah. Jadikan kami jadi orang yang sehat jasmani dan rohaninya. Berikan keberkahan rezeki kami ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami, selamatkanlah agama dan iman kami. Jangan kau cabut iman kami saat ajal merebut kami. Wafatkan kami dengan husnul khotimah. Wafatkan kami dengan husnul khotimah. Kami sambut datangnya Ramadan dengan gembira ya Allah, untuk mengais ampunanmu, untuk mengharapkan ridhamu, untuk mengharapkan pertolonganmu. Tolonglah kami dalam seluruh kehidupan ini. Selamatkan kami, selamatkan agama dan iman kami. Ampuni dosa kami dan dosa kedua orang tua kami yang telah mendahului kami. Sayangilah mereka, jadikanlah kuburannya raudhatun min riyadil jannah, taman di antara taman surga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.